sayangku sing ayu dhewe katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewe areng-areng myakar gedang campur sawi sampe gereng kuliye sur mikiri gedang rojo sak dorong dipangan codot timbang orang nyangur dulu awas awas siar yang ditarik ngene yo ora ndang mau tarik nyer terus Mas kok iso jasa lo ngene siji ayo siji Mas ayo itu kan siji loro ayo siji loro telu dan dudut angkatan to angkatan ndang tarik sendalen iki wis arep metu iki lho Mas sendal wis metu sithik Mas ndang mundur iso ono lho Wong alhamdulillah yo iso penak ngono kaya. Ya, Pra. Ngono kok kudune ku mergo latihan nek gak kulino kuwi kok gak penak ya ta, Pak. Nek wis kadung iso ya kudune dilanjutkan latihan terus mengasah supayane bisa. kowe lho nyapa mumpung iso Mas oh iso gane suarane gane guyune sing bisa nyandeng wong bisa nyawang riko hangsone kanan panggung mana suaranya oke Kiri panggung mana suaranya? oke ya iya iya bengi iki luar biasa Luar biasa togokan kok, Pak. akeh iki aku tumon delok campur sari ewon Masalah membeludak. manusia padahal acara itu sudah 2 hari apa 3 hari kalau nggak Betul salah sekali rangkaian acaranya dan ini acara In- bonge ya iki. sebab karo boloku dulur lanang Sapa? brewok audio aku sok ape gawe jenenge audio jempol audio Audio jempol audio. Paling tidak nek enek brewok audio, awakmu ya gundul audio. gundul dasmu ya rumah Ya kan apik. lah gundul rezekine ra enek lunyu tok enake kok Kan Mas. kancane Iki Om Brewok. hadir hari ini didongakne kabeh. Iki kan acarane acara desa. acara desa sedekah bumi utawa bersih desa. Bersih desa Ibu sapa jenenge lurahe lali. Sapa? Sulistyoningsih apa sapa? Sulistiawati. Sulistyawati. Betul. Ibu lurah Bu Lurah luar biasa. luar biasa ngepasi, Pak. Bu lurah iki pinter. Pintere piye, Pak? Ora telepon aku, telepone brewok akhirnya ra ngenyang blas. Mergo kanca dhewe. Ya ora apa-apa ta, Pak, diniati ngibadah nyenengne wong akeh, besok munggah swarga. Ngibadah koclok nggo sakmono mbiyane kok. Ikhlas, Pak, ikhlas karo kanca dhewe apa meneh wis sampean nanggep dulur dhewe. Bu Sulistyawati ya kaya dulur dhewe, Om Brewok ya sampean nanggep dulur dhewe kaya kakange dhewe. Mang mula kuwi ora iso ngegetne rego kok. Diomongi kok. Sing- Kulu makrufin sedekah. Alah. Kene cedhake Gus Adim lho. Gus Idam. Nyapa kok ngaji barang. Nyenengne wong akeh kuwi sedekah. Ya lah nyenengne mulai ora senep ora apa-apa. Iki kok genah senep aku. Mosok turan 250 tok. Masalah sedekah mbok hitung-hitung astagfirullahaladzim. Awakmu gak tau ning Estenyel ngisor sengon awakmu. Aku ning sor sengon guatel ndek ngene. Lah milihmu pundungan semut tok. Ning kono yo ngaji. Tapi kita coba pada malam hari ini. Gimana? Khususnya desa kene iki semangat apa ora? Kelurahan Togokan sini. Togokan ini semangat ora sampai semangat bulurah wis ngomong. Kan acara biasanya kene ping 3. Heeh. Nggih, leres nggih 3 kali ya. Eli kok bulurah. Dusun kono kene karo sing sitoke. 3 tahun sekali. Acara kok ngene iki lak umpamane sukses bengi iki brewok nggih acara kok ini saulan sepisan. Alhamdulillah, matur nuwun Om Brewok. Niki sukses nggih. Semuanya suka.
Alhamdulillah. Kono muni seneng brewok ning kono ngelu ndase. Lah kok ngelu nyapa? Lah maksamu lek kira bayar belas. Ya Masaku lek tenanan. Tapi ora apa-apa le. Ora apa-apa. Kita itu apa ki Blitar kuwi luar biasa. Luar biasa. Contoh aku mbiyen iki jaman ning Banyuwangi urung iso dadi apa-apa. Heeh. Aku ning Blitar iso dadi kaya ngene sebab panggonku ning panggung rejo. Hubungane apa? Panggung rejo dadi iki kondang kok ning panggung dadine rejo akhire do kenal jenenge Percil. Oh, Iki brewok iki. oh dadi omahmu panggung rejo. Dadi awakmu setiang di panggung terus rejo penontone. Dadi sukses, dadi viral, dadi kondang. Kak panggung rejo. Panggung rejo kuwi mau. Heeh. Kuwi Blitar ya, Pak. Iya. Lah kok Ki togokan ki togokan? akhirnya sone brewok kondang Iya. sebab suarane iso nyogok-nyogok sembarangane. Lah kondang Mergo togokan. togokan liyane togokan ora kondang belas kuwi. Oh iya mergo ogok. Iya iya. Ora percaya kowe. Brewo Audio. Suaramu kowe enak men le. Kowe berarti iso kowe Sing dienggo sampling Om Brewo kuwi suarane sapa? Om Brewo Audio. Let's go. Seto. Berarti lah kowe aku mbok aku kayak ono aja awakmu tok. ya awakmu paling gak sing rotok-rotok ngono kae. Ya. Live perform Brewo Audio. Let's go. Kuwi cangkemku apa to iso kaya ngono kuwi? Aku iso kaya Aku iki cangkemku sembarang kalir iso. Ya. Aku piye? Sing rotok ngono mijilan ngono. Aku ora iso. Lah kok malah koyo kirek wayang iki bengi. Kirek ndasku kuwi. Lah aku ora iso. Iki dicoba ya. Dicoba dulu kekompakane. Kekompakane. Nadane apa di Masyarakat di sini. Oke. Kanan panggung mana suaranya? Aduh, nggonku tuwek-tuwek le. Ora entuk Lah kok awakmu. takon bengok. Ora entuk milih. Nanggap campur. Ora entuk pindah. Awakmu wis kadung milih kono. Jangkrik. Berarti dibagi kiri kanan. Ya. Kene iki ya pates kamera iki ya, sret rene sampai bakul kae. Ya. Oke, sing kene berarti grupku. Ya. Sebelah kiri panggung mana suaranya? Tepuk tangan sekali lagi. Kowe iki lho nyapa to yuyu pindah ning ngarep barang mau nyapa. Ngene iki ngisin-ngisini aku iki rumah sakit. Aku wong Blitar asli malah kowe kok coba kalau kau suka hati bilang hore. Asik juga kamu. Ya iso lho. Ora ngono tuwek-tuwek mbok jak lagune cah TK. Bene. Ya bene sing penting happy to. Oke. Sing penting happy. Aku manut awakmu. Oke. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore, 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 hore. Hore, hore. Hore, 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 hore. Hore, hore. Tepuk tangannya mana kanan panggung? Ngono mbok pamerno aku. Delengen iki lho sing kiri panggung. Luwe semangat. Yo Lebih sih. semangat lagi. Nyapa? Nur manggon ning ngarep nyapo. Nyapa Mbah Nur mbok celuk. Bengok ora iso manggon ngarep ora ngisini-sini kancane. Kita juga bisa buktikan, oke? Ngerti we? Grupku. Awakmu bilang apa hore? Hore. Sini bilang ayo, oke? Bilang apa? A? Yuk, tangannya di atas. Nadane ya? Awakmu takon ngene asam urat yu. Ora gelem Ayo. Kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 tuwek-tuwek ra
iso Kowe aja ngejek grupku kowe. Kowe aja ngejek grupku. Hei, kowe gelem bengok apa ora? Kene nom-nom iso ngono gak mungkin iso Genduk dina santri lulusan iso. Oke, santai. isih berawan durung tau kedek karewangi sarungan gawe assalamualaikum lah kok no bapake Ayo, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. Genduk dina santri isih berawan durung iki lah rewangi iki lah tak sogok kowe ra sarungan. jangkrik ngono kok garek bengok ya Assalamualaikum lah kok no. Tepuk tangannya mana? aku bingung karo wong togokan garek muni ngono ya ora gelem Ngejak piye nek? ora masalah biasa Jawa ora gelem muni tak sogok kopi Kopi apa, Bang? brasko pokoke kudu muni kowe kok ora muni titenono kowe iki wis entek akeh aku pokoke kowe kok ora muni tak kupruk pokoke kudu muni wis bayaran ra sepiro Aku yo duwe. wah aku isih entek le wis suatu le aja nganti kalah le iki lho kopi brasko pen yo pak pen kono aku iki tenan apa lho sing ora karo awakmu aku iki sembarang wis habis delon kemampuanku delon aku lho isih aku kok rugi ora apa-apa Ora apa-apa aku melu ngedumno padahal kopine ndekne. yo kaping telu AC ing bocah uga marang uga gawe Iya ya. kaping telu ing bocah uga marang uga gawe Sakit toh? Bisa ya? kaping papat Alah lah lah lah. Ngono. titen Mas yo mbok sogok kopi. Kowe nek isih awakmu sing ngomong pagak ora gelem muni. Iki lho grupku karepmu ojak selawatan to. iya iya Allahumma sholli ala Muhammad. Estenyel. lalu aku pilih gon pilih gon Sallu ala Nabi Muhammad. Kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kaping telu. Bocah uga marang ruga gawe kaping telu. Bocah uga marang ruga gawe kaping papat. Alah bombok. Apa sih? Sing abang cah cilik-cilik. Sing abang cah cilik-cilik iki tok lho. Sing guri kono meneng ae padha ae. Ibake padha karo sing kene. lha ajane tanggane kok ya tanggane ora padha piye Urung bagian kopi lah. Tuku. Selawatan sih, selawatan sih. ya Rasulullah salamun alaihi
Ya Rabbi asyari wal daroti. Biar barokah. Al-Fatayaji Rotal alamin Ya uhailal judi wal karomi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Lagu-lagu kok yo apal kabeh. Apal, alhamdulillah. Mas yo sing kono rada nganu kalem-kalem ora masalah. Wong ki beda-beda. Beda enek sing kalem, enek sing keras. Kahanan donya enek loro, Pak. Loro. Paribasan ana sing ganteng ya enek sing elek. Con- Umpamane ngene iki kahanan donya ning dhuwur panggung ku ya loro, Pak. Ya. Ana ganteng, ana elek, ana rina, ana wengi, ana putih, ana ireng. Ya to. Sing ganteng tak slentem, sing elek tak percil. Ngono kuwi lho umpamane. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku mbok elek-elek ora masalah. Kahanan donya enek loro kan. Pembagiane Enek dari menungso, enek kewan. enek menungso enek kewan umpama menungsone tak slentem Kewane aku. Oh ya percil masalah. percil ora masalah kuwi pembagiannya dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pembagiannya mesti ngono kuwi. Heeh, mergo kahanan donya ming loro. Oke enek telu. Kowe ning kene melok sapa? Aku Melok sapa? aku siapa ya? Aku melu Kang Brewo. Nyapa melok brewok? Melu Brewo. Nyapa melok? Kowe iki rene melok aku dadi kowe iki bosmu kewan kowe kowe. Mangsuk aja nyepelekne kewan. Apa? Oh, kok iso kaya ngono kuwi suarane apa lho? Jare aku anak buah kewan. Berarti kuwi suarane apa lho? Kucing. Pinter kowe berarti. Ora pinter aku nek kewan-kewan aku ya panggah oke. Kucing cilik, kucing cilik. Kucing cilik wayah mik. Babon, babon. Babon ki nek nyeluk-nyeluk anake mesti ning dinggon nadane padha. Piye? Sing Nek ora percaya iki rekamen nek kucing cilik setelen. Engko mesti ra nglumpuk. terus mari kono. Sing lanang, sing lanang. Nah sing lanang kuwi biasane metune wayah bengi-bengi mak tengah wengi adem-adem ngene pas anyep ngono kuwi. Berarti iso kabeh. Iso aku pokoke mbok takon. Pitik, pitik. Aja nek kok pitik cilik. Babon, babon. Babon delok babone, Pak. Babone Sing lanang tanggung jawab apa ora? lak sing lanang tanggung Sing jawab. lanang tanggung jawab ya ngono kae mergo sing lanang perkasa. Biasane babone Lak alek sing lanang gak tanggung jawab. ogok-ogok. Ora enak kok mau. Pitik ogok-ogok tok ngono. Apik ya cangkemmu ya. Sapi bongko kowe ora iso lak Sapi yo iso sapi. Sadurunge kawin karo bar kawin kuwi beda. Lah sadurunge kawin, Sadurunge kawin mesti Mo. lah wis kawin. Me. Apikmu ora macak. Berarti beda-beda. Jaluk swara apa? Kirek, kirek. Kirek kuwi anakan. Babon, babon. Babon asu babon wedok. Sing lanang, lanang. Nah sing lanang kuwi sampean tau ngerti film Tom and Jerry? Ro. Bulldog guwedhi sekali jegok medeni. Nggih. Kuwi biasane ngene. Sik. Apik cangkemmu timbangane kirike rumah aku. Cangkem dhewe. Lah kowe iso kabeh lho, kowe iki iso kabeh berarti sembarang iso. Sembarang iso aja kok perhewanan apa ae njaluk. Berarti lak kirek omong-omongan karo pitik, Kirek karo pitik. omong-omongan. Heeh. Mari ngono sapine teko, Sapine teko. terus diseling tak wedhus. Wedhus. Ayo. Ya iso ae. Mo. Oh iso ya. Oh iso. Wedhus ketemu karo kirek. Wedhuse lanang apa wedok? Beda ya. Beda nak wedhus wedok kuwi biasane. Lah lanang, lanang. Nah lanang kuwi wayahe kawin, Pak. Iya omong apa kuwi wedhus apa karo mas kaya ngono ki Mas. Sedhi lo ngasih Idul Adha mesti Iya awak. beda-beda karo mas aku. Boyo, suarane boyo malah hafal. Boyo piye? Dik sudah makan. Alah, alah. Suarane boyo ki enek ngono. Ono boyo Ora percaya. Boyo Ora percaya. Maju ke depan. Oke. Kamu tahu pada malam hari ini acaranya apa, Le? Acarane bersih desa. Bersih Iki desa. Lurah putri utawa wanita iki ngepasi hari April. Wah, Bulan April hari Kartini. Kartini. Oh iya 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 iya. Oh ya ngepasi ya, Pak. Coba kamu buat puisi dong yang bagus pada malam hari ini biar ibu-ibu itu
biar suka gitu loh. Oh, sesuai dengan Sesuai Aprilan. dengan tema. Iyalah April lah. Aprilan sasine. Sasine kok, Heeh. Sasine iki. Judulnya Mosok campur sari puisi, Pak. ora apa-apa. Judulnya Bu Sulis. Ayo toh. Ayo. Ya ora. Ya bene toh. Sak-sakku. Pahlawan Emansima apa? emansipasi. Lambemu emansima apa? Madrasah apa piye kok Mas aku. Maju. Ikan ya pahlawan toh Ibu Sulis itu. Bu Sulis Setiawati. Ayo. Kalau kau suka hati Bu Sulis. Ya ora, paling tidak lagune kalau cewek itu ya Ibu kita. Alah iya wis. Iki lho cah cilik-cilik ta. Ayo. Ayo. Ibu kita. Aku sing puisi. Hop. Iki wis nyanyi ora ndang puisi. Cah cilik-cilik wis nyanyi. Oh, kono sing nyanyi aku. Iki sing nyanyi kowe sing puisi. Oh iya. Ayo coba 3 2 coba 3 2 1. Anake sapa pinter? Awakmu kok guru vokal to? Aku guru TK mbiyen. Guru TK. Guru alat TK puat iki lho. PAUD. Lah ya kuwi. PAUD kok iso puat. Guru ki lho. Ayo coba 3 2 1. Bu Lurah Sulis Setiawati. Lurah Togokan tercinta. Pemimpin Togokan yang bisa mengkondisikan desanya menjadi desa yang gemah ripah loh jinawi. Sebagai wanita menjadi pemimpin di desa, di kelurahan, seperti perjuangan Ibu Kartini, pahlawan wanita. Emansipasi, kesetaraan gender antara pria dan wanita sekarang sama, tak ada beda. Wanita pun bisa memimpin negara, memimpin kabupaten, kota, kecamatan, dan juga desa, tidak lupa kelurahan, seperti Bu Sulis Setiawati. Orangnya cantik, aku suka. Suka. Harum namanya. Karena sebagai wanita bisa memimpin suatu kelurahan sehingga adem ayem, tentrem, gemah ripah loh jinawi masyarakatnya dan juga wilayahnya tentram aman untuk ditempati dan dipakai untuk bekerja, juga sebagai penghasilan beberapa keluarga, cukup ribuan keluarga, jutaan keluarga yang merasa aman tentram di desa Togokan. Kowe puisi apa? Oh, desa Togokan, Bu Sulis Setiawati. Wes. Dan cewek-ceweknya tadi yang ada di belakang, cantik-cantik, Wes. dan masih bisa mendapatkan Suwi men kan gentanan kancane. tentang wanita kuwi harus diapik-apik. Bu Sulis awakmu, aku ganti sing liyane. Apa iso awakmu puisi Ya, iso. kaya aku ngono? Aku son kayak apa? Kayak sapa? Ya paling gak Om Brewok. Oh ya. Brewok audio. Lho, puisi kok brewo Ya audio. ora apa-apa. Dewa Audio. Oke, siap. Puisi apa kayak brewo? Son-sonan mosok puisi. Ya ora masalah. Lah brewo. Griwuk-griwuk mosok ya ngono puisi. Ya ora apa-apa. Iki kan dulurmu dhewe awakmu luwih hafal to. Iya. Sabaraan palingan 85, 86. Brewo audio. Duk. Ayo nyanyi yo. Iya. Aku ki sing ngene kok kowe sing nyanyi kok rumah aku. Kan penak to. Brewo audio. Kau sangat luar biasa, Pak Bre. Oh, Brewok saiki guru. Muga nang sehat Mas Bre. Kamu
menjadi tolak ukur Son Indonesia. Terima kasih adanya Mas Bre. Son Blitar sangat luar biasa, tepuk tangan untuk Brewok Audio. Adanya di Togokan sini. Meskipun kalau kamu minum apa-apa, minum es, dilewer neng brewokmu. Tapi gak masalah Mas Bre. Kamu sangat luar biasa Brewok Audio. Oh, waktumu sangat luar biasa untuk masyarakat Togokan Bre. Acara koyo ngene iki ndah niontekmu piro Bre. Tapi ora masalah, sepenting masyarakat seneng. Aku njaluk tulung karo masyarakat Togokan. Lah masalah brewok jedak-jeduk jarno ae. Masalah golek duit digawe nemblongi bengi iki. Aku njaluk tulung karo masyarakat Togokan. Oh, Brewok Audio. Oh, sesuk aja nganti dicukur. Lah sampai mbok cukur brewokmu blundus kowe engko, Bro. Aku selaku Percel pada malam hari terima kasih untuk Bu Sulis. Lagunya apa nih? Mangga ku dapat. Oh, kamu brewok sukanya mangga ya? Ku coba melamar gadis janda. Ini lagunya apa toh, Jen? Iki lho lagunya iki kok sing apik ngono kok. Iki apik iki. Lah menapa kok? Saya tamane. Kowe masa terus Mas Brewok Manu. Oh, Manuke Brewok. Masa yo ngono kok. Kowe iki lagune iki dipaksa kok cah cilik-cilik mau lho. Lah Manu kok Brewok iki lho. Oh iya apal aku. Ambilkan bulan wong, ambilkan bulan wong, selalu ambilkan bulan. Lah iki dulurmu lanang Kang Brewok lho. ambilkan bulan wong, ambilkan bulan wong. Gak penak. Lah lagune apa lho Kang Apa Brewok? enek bulan kok dikerowok kowe enek. Lah lagune apa Kang Brewok? Ya ora enek lagune sing jeduk-jeduk sing saiki. Nadane minor. Lagune ngono. Ya Bang biru lampune disko. Bapakku NO, ibu muslimat, Kang Masku Ansor, Bayu Batayat, melu NO pancen nikmat, ngalor ngidul gowo berkah. Melu NO pancen nikmat, ngalor ngidul gowo berkah. Bagus daya. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Mangan ketan ning pinggir sumur warga Togokan, mugi panjang umur ning pinggir sumur nyembelih pitik, panjang umur sugih duwe. Amin. Ning pinggir sumur nyembelih pitik, wis panjang umur kabeh sugih duwe. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ning pinggir kali. Mana? Pikir kali nyapor nih. Ning pinggir kali. Ya. Ning pinggir kali karo mangan kuweni Bu Sulistyawati, cantik sekali, pinggir sumur. Sumur nek. Liyane sumur ora enek to. Liyane mangan bubur ya iso. Mangan bubur Ning keceblokan cecak. Loh, rasa dipangan. Ora iso dipangan. Rasa dipangan. Mangan Mangan bubur bubur ning tengah
panjang umur yuswane barokah. Amin. Mangan bubur ning tengah sawah, panjang umur yuswane barokah. Monggo ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ayo, Kang Brewo. Iya, tak golekne. Iki. Anong kodhok. Brewok ta? Brewo kok kadek. Kodhok. Kodok ya, kodok ana kodok. Anong kodhok, ana percil. Ya anjen anak. Mas Brewok ora tau cetel, ora tau cetel. Sik panitia. Mana panitia? Anu setepe kakang kula umat. Umat dasmu suarane lho, dhuwur. Dhuwur to. Dhuwur Mas aku nek setepmu. Kaget aku. Anong kodhok ana percil. Mas Brewok ora tau cetel, ora tau cetel. Eneng tulus ning pinggir sali, beroke alus cakep sekali. Anak pulas ning pinggir kali, brewoke alus Cakep sekali. Masih tipis-tipis. Tipis-tipis. Iki kita cuma bukan orang berdua. Oke. Kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Yuk. Permintaan Ibu Lurah minta sinden wanita Rai Genset. Masalah genset kuwi wesi lho, Pak. Masa sinden raine kaya wesi. Wanita Rai Horeg. Yuk. 3, 2, 1. Bareng-bareng sindennya Indonesia. Yuk kita sambut Sepote, Sob. bersama-sama. Sepote. Inilah dia, sinden kebanggaan kita yang sudah terkenal di Indonesia dan juga dunia. Maju. Pak, masa sinden ngene iki hitungane guyon maton, Pak. Jalukane Bu Lurah. Ngarep mau ayu-ayu lho. Lah bareng metu guri lah masalah kok nyambe. Ora apa-apa. Lah piye Pak? Kowe ra ngerti ngenyek. Ra ngerti piye? GM nek rane aku iki imbuhe. Cara kasarane Rodok maju, Nduk, Cahayu. Izin, Mas. Pepi dalem saking pundi nuwun sewu. Kula saking luar negeri, Negeri pundi? saking Amerika Serengat. Mas. Serikat. Serengat. Nggih, niki wonten hadiah. Hadiah to, Mas? Pengumuman tuh hadiah. Yo, pengumuman. Ana surat. Nomor AG 332 SP harap dipindah. Kok ngawur. Pak mosok kosongan, Pak. Kosongan. Gak enek apa-apa nih. Ora enek, Bong. Kok Iki wedel. lho pengumuman penting. Pengumuman berita kehilangan. Telah hilang anak kecil dengan ciri-ciri rambut hitam, kulit hitam, alis hitam, mata hitam, gigi hitam. Bagi yang menemukan tolong jangan dikembalikan. Karena itu adalah anak gendruwo. Sing tenanan. Iki lho. Jane iso maca apa ora? Suwi Nek ra iso maca, tak macane. Tak wacane. Lho. Iki wong koclok apa piye ta? Lah ya, lah kok ana pengumuman hitam-hitam kabeh. Lah iki iso maca apa ora? Lho, ya iso. Lah nek
Iso tenan. Iso ta? Soale nek ra iso maca tak macane. Tak wacane. Nyoh. Ngono dadak royokan kuwi lho. Lawas lho Mas. Ora ngerti. Ora usah ngono. Kagem Cak Percil nyuwun lagu setunggal lintang asmara. Wo mriki lenggah, Pak. Oh, sing ajeng Pak, Pak. Nggih, nggih. Sing ajeng anu minggah kanggo man kersane rowame. Min nyuwun lagu setunggal lintang asmara. Lintang Asmara. Nomor kalih nemu. Nomor 3 telek. Dadi dilak diceritane lintang asmara nemu telek. Teleke rasa Loro mbok. kuwi. Saking Bapak Ahmad Karnoto ude jual beli jangkrik. Cangkrik dhewe. Lah iya Pak Karnoto Mas iki jangkrik. dodolan Jangkrik jangkrik. Jayan. Iya, Nggih, Mas. kagem para kadang kinasih lan warga togokan semuanya. Luar biasa sekali masyarakat Desa Togokan pada malam hari ini menggelar acara bersih desa. Ya. Bidongane kabeh masyarakate guyub rukun. Amin. Rezekine barokah. Amin. Ora saya lokak tambah kebak. Amin. Ora saya roboh ning tambah bakoh. Pinter. Amin. Ya pinter dong. Dengaren kok Bu Sulis, Bu Lurah, Bu Sulis, Setyawati didongakne muga-muga iso dadi pemimpin sing amanah. Amin. Bener soalnya ora gampang. Inama'al yusri yusra. Artine opo? Ya aku ning guri truk iki ngono ku aja. Aku iku lho motor ning guri truk. Gak apa-apa karo awakmu. Setiap ada masalah ada solusi. Lah iya, ada jalan keluar. Nembang ya, Ada Dok? mudah. Nembang ya? Iya, Nembang. Mas. Nadane Mas. Nadanya, Mas. Hiye Aku ning kene isin karo iku lho, Mas. Lah nyisin karo sapa? Karo Mas Brewok. Lah nyapa? Baru mas aku ning kono iki dhisik iki anu to, tukang cukur Mas Brewok. Lah mosok. Lah aku tiwas cukur. Nyapa, Bu? Oh, jalan lenggah, Pak, jalan lenggah mesake. Sing pundi kengken lenggah. Sing anu ndamel kaos ijo nih kok. Ya, Pak. Ijo akeh lho, Pak. Pak Liku dibayar. Oh, Pak Lem. Pengawalmu. Coba nyanyi ya, Dek. Nggih, Mas. Nadane Mas, Sama dong. Rata maju. Nyapa kuwi? Lah kok malah kaya kirik jegok. Dehem jegok. Sayangku sing ayu dhewe katingaren tindak wae ora numpak taksi Dewe. Kuwi lagu kleru, kuwi rondo kempling. lagu denok ora tau Angkatanmu ngono. denok, tapi kuwi lagumu rondo kempling. Lagune piye jajal lagune piye? Sayangku sing ayu dhewe. Ora ngono. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal Ya iki. Tak usahane modal bensin sering motor tak ampiri ayo tak ajak muter-muter lagumu mau Kuwi sekonyong-konyong koder. lagu sing iki lho, sing apa ki? Apa Li Visis. Sopo nyanyi itu? Silvi. Lagu Silvi. sing ndi Lagu sing lawas lho. negara Ngastina Gorong lagune nan ki ra nyer jenenge negara Ngastina segor angin. Negara angin. negara angin. Negara angin dasmu. ketara kowe ra tau delok TikTok kowe Aku jok iki lahiran iki gak ndelok TikTok belas aku. Ya, mayor Mas Mayor. Sayang. duduk kuwi jare kon ganti Sorry. Lu keluk lumbu gampang kepil. kuwi lagu apa kono lagu apa Ya aku
jeplak-jeplak cangkemku to kok. Wong kowe ya kleru ae lho kok. Yo. Lagune sing piye, Mas? Yo mbok. Lah kok sing nyanyi Lah, ora ngono kancane. Lah jaremu lagune silupe. Sing kadung dinteni masyarakat kuwi. Lagu sing delima kuwi. Nananononino nanino. Lah. Piye to, Mas? Ya ya ya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Apa? Lah kok gak penak pedotane to? Lah jare kuwi sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Pedotane Kok koyo Sepasang akhir remaja jatuh cinta di bawah naungan Dewi Asmara. lah iya Lah ora ngono kok. sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. mandike kuwi dudune jatuhe Lah, sing sing apa? cintane. Cintane piye? Sepasang remaja jatuh cinta lah. Kok mandek peng loro. Kok kesel kok. Lah kok Awakmu nganyel ning wong. Sepasang remaja jatuh cinta. tak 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 tak. Oh, alah ngono. Oke. Tak tak tak. Wis. Pedotane kuwi. Anu apa kita tak kendangi kowe sing anu. Ya oke tenan ya. Musiknya awakmu. Melodi. Siap, siap. Tok dung tok tak tok tok. Enak iki Rama Mas. Rama ya apik. Aja ngomong ae. Tan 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 tan. Oke. Kowe melodi le. Oke. Aku sing nyembang. Iya. Sek lah. Kowe akan mendem kita. Lah iki opo ya nek musik kok tek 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 iki apa? Atur metronom ketukannya supaya pas. Ayo. Tak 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 ding tak ding tang tong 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 ding tak ding ding tong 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 ding tak ding ding tong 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 ding ding tak ding ding tong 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 ding tak ding tong tang tong tong tang tong tong tang tak ding ding tak tak ding tak tong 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 tak ding ding tong tang tong ding ding tak tong dung dung ding tak ding tong tong tang tong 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 ding ding tak ding ding tong tak ding tong tak ding tong ding tong tak ding ding tak tak ding tak tong tak nyanyi yo tak tong ding tong tak tong ding tong tak tong ding tong tak dan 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 tak tong tong ding tong ding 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 tak tong tong ding dan dan nyanyi yo tak tak ding ding tak tak ding tak dung dung tak nyanyi yo cok tong tong tak tong ding tong tak tong tidak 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 ding tak tidak tidak ding deh Nesu. lah kok nyanyi ra nyanyi ya Ngono kuwi nabar dreng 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 tak dinding tak tak langsung ndang mlebu. Lah rambok kei kode. Dreng dreng jeng jeng tak ding ding tak tak kowe bengok langsung Bengok Mas. bengok langsung. tak ding ding tak tak ding tong tong tang tong tereng tong tong terong tong neng tong tong terong tang tong tak tak ding tong tong tang tong tang tidak tidak ding tong tong tang tong tidak tidak ding tong ding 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 tak tong tak dong deng deng ding ter wah Aku wis hafal soal kelakuanmu. kowe bengok tak mesti tak leboni raja Goblok aku biasanya gawe iki kok lali aku. kowe ora harus didelok dewa ya dewa Sapa? dewa Mas Dewo. Najim kene minor rup hiye aring-aring mbiakar gedang campur sawi sampe kering uli iso mikiri gedang raja sak loro dipangan ojo timbang ora kangen kulo iso Sing mburi dadak dikengini. Lho, iku ya FYP ning TikTok. Masa kuwi aring-aring mbiakar gedang campur sawi sampe kering uli iso mikiri gedang raja sak loro dipangan cocok timbang orang yang bergulu son pedot
Asu, areng-areng biakar urang. Ngarep ngene. Sorry aku kesusu ya, Mas. Areng-areng biakar gedang campur sawi. Sampai gering mulie iso mikiri. Gedang ojo sak dorong dipangan cocok. Yang warung yang bergulu. Penake ngono lho. Ndak diunyerne. Unyer. Diunyerne apane? Arep tak unyere. Gantung glek-glek ngono terus. Lah awakmu ra iso iramane lho. Jajal to koyo iki lho alon-alon. Areng-areng biakar gedang campur sawi. Sampai gering mulie iso mikiri. Gedang rojo sak jorong dipangan cocok. Diumbyang warung jalur dulu. Iki lho. Sing kalem. Jaluk kalem apa cepet? Yo kalem kaya awakmu lah, Mas. Areng-areng biakar gedang campur sawi. Sampai gering mulie iso mikiri. Gedang rojo sak jorong. Iso apa ora? Sing apik lah. Lah jare kowalem. Nyantai, standar. Wis standar. Api, ayo gatene ta. Areng-areng biakar gedang campur sawi. Sampai gering mulie iso mikiri. Gedang rojo sak jorong dipangan cocok. Diumbyang warung yang dulu. Awas. Siar. Ndak ditarik. Ngene yo. Ora ndang mau tarik. Munyer terus Mas kok iso. Jajal lo ngene siji, ayo. Siji, Mas. Ayo hitungan siji, loro, ayo. Siji, loro, telu. Dan dudut. Angkatan to. Angkatan ndang tarik. Sendalen. Iki wis arep metu iki lho, Ndang Mas. sendal. Wis metu sithik, Mas. Mas. Ndang mundur. Lah iso ngono lho. Wong yo Alhamdulillah. iso penak ngono kaya. Ya ora. Ngono kok. Kudune iku mergo latihan. Nek gak kulino, kuwi kok gak penak ya to, Pak. Nek wis kadung iso ya kudune dilanjutkan latihan terus mengasah supayane bisa. Kowe ki lho nyapa? Mumpung iso, Mas. Oh iso. Penak men jajal. Ndang dudut. Penak to. Jajal ping 3 ya. Oh, telu. Areng-areng biakar gedang campur sawi. Sampai gering mulie iso mikiri. Gedang rojo sak jorong dipangan cocok. Diumbyang warung. Awas. Ciro lu. Penak to. Soto, Mas. Ping 5. Lima. Areng-areng biakar gedang campur sawi. Sampai gering mulie iso mikiri. Gedang rojo sak jorong dipangan cocok. Diumbyang warung yang bergulu ikon cocok. Ciro lupat bolu. Areng-areng biakar gedang campur sawi. Sampai gering mulie iso mikiri. Gedang rojo sak jorong dipangan cocok. Diumbyang warung yang bergulu. Salah penake. Ciro lupat mocong itu lu. Satu. Areng-areng biakar gedang campur sawi. Aduh. Piye iki kancane kok gledak siji? Ya. Masa lagi ngono tok langsung geblak. Ambilkan bulan wo. Bulan wo. Rasa wok. Lah mau diganti wok. Nduk Cahayu. Iya. Ini ngopo ini? Masa Cahayu ngono kuwi, Cahayu yo ikine digawe to. Iki ngono malam hari ini iki bersih desa yo gelar
budaya tradisional. Lah kaya ngene iki kaya sinden keceblokan teletong. Kowe iki ya sing apik po. Sing apik po. Wong kok rapi belas. Iya, Mas. Dek Slendem. Dalem, Kang Kita Keke. itu harus pelestari budaya. Betul sekali. Contohnya Kabupaten Blitar itu budayanya luar biasa. Banyak sekali budaya dan keseniannya banyak sekali. Ojo nek nggon-nggon panggonan spot-spot luar biasa. Ah, Paham ora? Iya, Mas. Kanigoro. Kanigoro. Kabupatene dhewe ning kono. Iya. Loh, Daya. Lodaya. Jakarta duwe tugu Monas awake dhewe nduk tugu Rantai. Wis cilik. ora apa-apa, sementing nek mie ayam iki. Kuburan. Bulanmu mie ayam. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting awake dhewe pelestari budaya. Bener, Mas. Niki mangke dibuyare jam pinten manut karo penonton. Lagi penonton kadung kebak iki lho. Iki jalan kembar iki full. Sampai teko. Sampai kok nambang kono, Mas. Lah, aduh. Dadi penonton iki tadi nambang. Hei, cepet, hei. Iki kadoan. Ngomone penonton. Ya, iki awake dhewe pelestari budaya, awake dhewe Eh. manut. Ini sapa neh? Masuk Iku wayang. piye kok malah guyon karepe dhewe? Pak campur sari Pak dudu wayang Pak. Lho, wayang mambenge, Mas. Bengi iki nganggo cerita panitia njaluk cerita kok malah guyon karepe dhewe karepmu ya. Panitia njaluk apa? Cerita ono ceritane. Wah, duwite ra mesti njaluk cerita barangnya apa. Ngeten lho Pak Dalang Gondopotro. Nika kalih Paling ora kuwi Nah. Gondo Buwono apa sapa. Karo budalang iki. Budalang. Heeh. Wah, kuwi nang omah bojoku nek kene ora. Ki masa bojo. Kok iso akon-akon iki lho. Iki budalang lho. Busunya. Sunya sapa? Sunya. Bengi iki panitia njaluk guyon maton nganggo lakon. Lakon apa, Pak? Ande-ande lumut. Oh, senenganku kuwi. Sering dinyanyine Brodin. Eh kuwi ande orang-orang. Ayo. Bengi iki kanggo cerita. Awakmu wong telu lang salin. Lha kok dadi apa, Pak? Dadi apa? Awakmu dadi yuyu kangkang. Apa? Yuyu samene iki lho. Dadi apa? Dadi yuyu kangkang. Oh pantes. Rupane wis kaya cupite yuyu. Kayak cupite yuyu ya. Bojomu dhewe bojomu dhewe sing Bojo sapa to? Wong aku bojone dalang. Iki bojone dalang lho. mati. Dhewe bengi iki dapuk Yohana. Berarti aku dadi yuyu kangkang. Yuyu Pak Percil dadi yuyu kangkang. Selentem dadi ande-ande lumut. Wah, ande-andene lumut kok krempeng. Kok kaya ngene dadi andel lumut? Role iki. Rol. Awakmu ora ngerti. Yen mangkonoan diandi lumut. Iki lho opo, iki lho dadi opo. Aku napa, Pak? Iki dadi Wis pokoke awakmu melu nih. Rol lho, Pak. Sing awakmu tak dadekno rol. rol ya, Pak ya. Dadi kelenting opo, Mang? Leteng melodi. Kelenting bosok. Keteng ganyong. Oh ya kelenting ganyong. Ganong iki melodi sih. Ganong kowe ganong. Ganong kowe. Kelenting ganong. Kencang salino. Heeh. Kita ben Sik, mulai. iki panjake gendinge sapa ora iki? Lah kencingin apa to? Onang-onang sapa ora? Anu, onang wis ra melok kene kok. Enak. Kae beda. Ora iso tuwek rem. Gambir sawit sapa ora gambir sawit? Pak gedhi. Alah, lah wayang kangelan dangdut lho metune. Dangdut. Wis nganggo son-sonan lho. Oh ya wis, karo brewok iki ya. Brewok audio. Wis, awakmu wong telu lang mudhun, lang salin iki nganggo lakon. Yuyu kangkang iki macake piye? Wis kok dibacaki cacah. Manut ya. Wis panut cacah wis ana saline dhewe. Pak Dalang, Nggih. aku njaluk sepuro aku rada suwe. Lah nyapa? Aku arep adus barang. Ora usah adus. Wis sampean kono. Wis, heeh. Ayo, talu. Aku macak gandeng ya, Pak ya. Ya, gantian aku tak macak sik. Sindenku ning kene yo. Kowe ngancani dalang sik karo latihan ngono. Anu lang. Yuyu kangkang mlakune piye? Weh, maca wis. Maca. Yuyu kangkang ya sing gagah. Jenenge yuyu kok. Nah, Miring mlaku. nah, sik, begagah. Sampeyan iki Dodone nang ngarep. Mlaku. Etek. sewodok. Pelan lawas. Nah, ya ngono. Wis, macak yuyu kangkang. Ayo. Engko wong buyar. Ora awakmu kok metu neh. Dadi yuyu kangkang. Iya. Kok ha. Ayo, talu.
Sate Hyang Pratangga Pati. Dalang minangka jejering Gusti wenang murba ora wenang kapurba. Kanthi gumalegering brewok audio cumloroting lekting gumelaring videotron ing dalu mangke guyon maton hanggelar cariyos ande lumut. Le mudun sik le iki panggonge nggih cerita le mudun sik le. Mudun sik le. Ben dienggo liwat pemaine ya le. Kocap kacarita ing mangkono pangacara saged durung Apa to iki? Bah Kowe iki masalah. Yuyu Kakang urung metu. Jarek kon metu. Aku ning mburi metu. Urung. Kowe iki yuyu Kakang apa arep ngegrab nggo helm ya? Lah maksudnya piye aku ora Pak? Yo nganggo ira-iraan nganggo capit ngono kae lho. Masalah ngerti cerita apa ora tau iki? Aku metune kapan? Engko urung. Bah, mlebu sik. Bah, ngisru dalang ae. Acara saged ing Desa Karangulusan. Mbok Rondo Karangulusan hanimbali kang putra para klenteng-klenteng. Sami suka pari suka. Nggih kangge nambani kangening warga masyarakat Togokan.